Wetipun sayembara perang menawi paduka kekalih saged ngasoraken Gandamana badhe kelakon sedya paduka kekalih.
menawi kula saged saged pinanggih kaliyan paduka kang mbok ratut sungkem kula kunjuk kanggo mbok ratut. Yo yayi kondomu wis dak tong ora liwat ujo panestu tanpa nono yo yayi sanget anggen kula mun lajeng sumangga kula dherahaken tedhak pinanggiya kalawan kaka Prabu Dewada. Yayi kuntumu dados kundi angkonku tumekono ing papan kene awet aku jampang ilakune putra putrane sinuwun Prabu Pandu kamu sayempuro yayi sayemboro. Iya yo awet aku kepengen nyambung tresno kang sawetara suwe wis kunte supaya bisa nyawiji manu kaya ngopo aku lan Cetu Pancu datang bisa pingsahake kanthi opo wae. Sanging Yayi Kuntumu opo jeneng sira isih duweni rasa serik rasa serik kalawan sinuwun Prabu Pandu to Yayi Sang Mbok Ratu sekedhik kemawon Gondomono bot penanggadai raos rik marang lelakon ingkang kawuri malah kaporo kang mbok menawi kula menawi kula mangertosi putranipun Swargi Pandu mupu sayemboro tartamtu tartamtu kula boten badhe bacotaken kula boten badhe bacot dados pepanten kanggo pawongan kang mucu sayemboro kanthi cara pusana brahmo Gondomono.
nopo paduka tetawang tangis kanjeng ibu menika bebantenipun ingkang kedah disirnakaken kanjeng ibu hormati lan senmu rohaniro ateke sinuwun prabu pandu iso kuncoro awet dibentengi pawongan kang aran Kuntumunu yo iki Kuntumunu kang dadi bentenge sinuwun prabu pandu Allah sinuwun pandu ayi Kuntumunu kula menika putranipun paman kula panengahipun Pandhawa inggih permati jebles tenangnya jebles bapakmu Pandhawa sira wis apa aku nglenggana luput yo aku panenggak ing Pandhawa putra Pandhu Ratasena aku Ratasena gagah temen kowe iki kanggo atu yo nyanyi Kuntumunu malah kanggo kanca ati piye yayi Kuntumunu waktu kos sampun nangisan kados mekaten Kuntumunu sampun lila Kuntumunu sampun lega tapi turunan kula Drupadi sakit sinisian kalian tedak turunipun Prabu Pandhu Raja Pandhu Yuyayu Sinten ingkang dados karwanipun pulunan kula orang tua Kang dadi kanyaning Ibu putra orang kembali Aku minongko lantaran anak-anakku. Aku jaluk ke pangapura yo nyanyi Kuntumunu. Paman. Paman Kuntumunu.